Kalau yang sampun ngaturaken mengkaipun wonten obong dupa. Wonten ing dalu punika nggih para rawuh, kanten menika wedal nggih sampun katawis dalu. Sumangga niki sajake sampun siap siaga, ingkang wonten wingking sampun ready. Sumangga kita aturaken mengkaipun wonten Mars Kuda Budaya wonten dalu punika. Sesarengan ambu radul monggo. tansah mangya basuki sumangga para rawuh sumangga dipun pirsani para satriya dalu menika. Joki tergina joki umpel ya Mas. Hok ya. Sing ati-ati ya Mas, siji-siji. Ayo lo dik, sesarengan kalian elo. Oh ya, lo.
Poso. Ayo, cross. Yuk, yuk, yuk. Hey, hey, hey. Yuk, yuk, yuk. Oh. Dasar ya.
Aku nunggu
mas-mas sing bagus-bagus dhewe ndak Mi? Rumangsaku kowe iki lek duwe mik ngono kok tawa-tawane mas-mas. Maksudnya Mi ben. Ya sekali-kali sing yoga-yoga Mas yoga sampean ndak mimik ngono lho. Lek yoga iki kelempoken. Kelempoken banyu apa banyu udan iki? Banyu apa Tris? Iki udan kok ya dadak udan. Ya kalau bangsane ta. Lah nggih. Sampun. Janjane kowe nyandi gelagatmu sanjangku liyani hatiku sudah kowe kencan karo wong wadon. Oh yuk opla he yang siti lo ya oh ya oh oh ya oh la oh la oh ha oh oh Yuk. Hoa. Op. Lo. Ya. Ho. Wos, ayo. Ayo no. Bola foto sing hati-hati lo sesarengan kalian tiga kira oh yo hop John Alhamdulillah. Pak Bu, niki jawah nggih mriku nggih.
Ora. Tak dongake terang, bar iki terang Mas. Nggih, nyebar godhong karo Jawai mandat niki suatu barokah. Nggih. Kranten lek ne ketiga ngoten niku hawane nggih sumuk. Lek ngeten iki hawane kepenak. Nggih. Niki khususnya Mas Nautama matur suwun, Adik Fadli dari Campur untuk malam hari ini rawuhipun ya. Oke, dan juga tentunya ini tadi satu persatu sudah diaturkan untuk malam hari ini di panggung gembira bersama Kudo Budoyo. Tentunya nanti kita juga akan selingi paling tidak ada lagu-lagu dangdutnya dan juga ada campur sari. Monggo pramila niki sinambing rantos para joki-joki nipun sabar sawetawis kranten niki Jawahe mandat nggih mugi-mugi ndang terang. Nanti wingi nggih Jawahe ngantos jam 12. Kula wangsul mriki tepat 12 dereng terang. Nggih.